Lah ya musuh wong ngeyel kok iki pancen. Loh, kula iki wis mangan bakso sing pentole cilik-cilik pinterku ngene iki aku. Ora sembrono lho. Cilik ora akeh to. Lah, kuwi masalahe. Nek nggon bersih desa, ki Nah, identik karo bersih desa ngeten iki, Bos. Sik, jene. Iki Tak moy. pramusaji sing dicepakke iki lah mesti nggawa makna to iki. Lah, iya aku wis mumet nek iki. Mesti aku ngene. Iki Bos, ya Bos. Ah. Sing diarani polo kependem kuwi mau tetep kuwi ya tetandurane sing kuwasa. Tapi kurang iki. Apa? Sing dene polo kependem ki jagung polo kependem, Ya. kacang polo kependem, telo polo kependem iki ora sitok iki. Apa Mas? Mayit. Iki pancen yo. Dasmu iki kok iso. Cobi penyan werdiaken Gus, cobi Gus. Niki jenenge jagung. Apakah makna dari jagung? Wis bar. Lah ya mau tak terjemahane kacang ning arep ora gelem. Nah, apa enak. Tak ingkari kene. Saya digegong ngantem. Sorry. Ngene iki. Maaf. Ngene iki iling-ilingen. Dia enggak nih barang rambutan. Tak golekne kanca Mbak Nggih. Katin Titas Ya, yang saya regeng nggih, Bos, gayeng. nggih. Yo. Yo. Oh, langsung serempak, Mon, serempak. Serbat. Oh iya. Duduk. Ambil tangan. Pelan Mas ayo. Sri Tanjung. Mas saya. Orang tidak Mas. Sri Tanjung. Ngono ngaku siswa randang suwuk-suwuk. Masa dibablaske lho. Pak polisi, Loh, nyapa? lapor Pak. Nyapa, Mas? Ada kasus pencurian kentongan Pak. Kita andan di lumut. Ande dulu, Mbak. Niki tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no. Yo, apa iki jenenge? Bir, ayo bir. Bila karo Nomi, ayo Nom, ini Nom. Ayo kene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran nggih menika ande lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ya. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Dok, rene. Totoke ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Yo rene. Dok rene. Piye to Mbak Yu? Kene, ora apa-apa. Kene. Sinau to, Mbak. Sampeyan kleting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo ande-ande lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ora enek ya Klenteng Abang? Kowe kita bal ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae, wah wis.
Gawan, Mas. Adik kula mengke tang tempene loro nggih Batik nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah. Apa ngene bimbingan? Ya. Pelok to. Sun sabrangke bocah ayu lindwake grubyuk sengkok grubyuk sengkok aduh enake ra umum iki nek pisan kas sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk sengkok kono blek kunduk Aku ya gelem, aku ya pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku yo kaya Mbak Yuku. Aku ya kaya Mbak Yuku. Kene, kita numpak geger kene. Iya. Lumayan balurah kene iki. Balurah ora pengen balurah. Balurah kene iki ya batin lho. Piye? Si akhire aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk sengkok sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk sengkok sekolah. Makasih. Doprak kok makasih. Yo, kono omahe Andani Lumut gek nang unggah-unggah Andani Lumut. Matur nuwun yo yuyu. Matur makasih Kayra. Awakmu udah rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya Mbak Yuku ya? Ya, iki kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya Mbak Yuku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kaya ora eneng wong ta ya. Blakunduk. Iki ana apa iki? Enake ra umum. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku yuyu. Yuyu. Kowe sapa Kowe yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis-mengkis kaya ngono iki bar ngopo? Hei, Aku. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to yo. Moh. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau Mbak Yuku mau aku ki nusul Mbak Yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gewedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, Akae yo kae wong wedok kaya Mbak Yuku, aku ya wong wedok kae cantik, aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mban cinde mat ciladan lho kowe yuyu. Ki jane yuyu apa barongsai? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo Mbak Yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono iki. Kok sih lho? Kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Blek kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe yen gak gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku sik to. Yuyu! Aja ambles ta aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya wis metu neh blek kutuk.
Kene lho, Pak. Kenyeh lah. Kok Yuyune kejem. Oke. Ambune beda iki. Oh setan, yo aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh. Ngadep rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet to. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang yuyune sing sacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Malu tapi ngene-ngene lho ki opo ya? Ora apa-apa kok ya Mbak Yuku mau lho. Sun sabrang. Gendong kuwi lho. Iya. Ayo. Son. Iya. Piye to? Gendongen son sabrangke bocah. Aduh, bokongkuan. Yuyu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri. Aku sabrang norono meneh. Kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora. Aku penting kok. Gendong neh. Mengkone ilang kok aku ndak marake. Yo. Kok cepet banget Tasmu lho, tasmu gawanen tasmu. di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho. Nah. Yo. Yo. Wis jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Tenang wae to wong yo iki dhewe-dhewe kok Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Yo kene, tak gendong nih. gendong. Ayo kene. Endi gendong? Guri. Nah, muga. Ngarep. Oh, udah galak ini. Nah, sing nembang tak aku ae. Son sabrangke bocah ayu liwat. Goblok sing ngop, goblok sing ngop, goblok sing ngop, goblok. Piye ta? Yuyune kok ora. Iki lagi ping pira? Aku sing kepengin nyebrang. Ibune beser. Kok sik perono sik. Ya apa kuwi lho? Apa yu? Kayak klinik cuyu. Sandale keri sandale. Sandalku keri siji. Tak jupukne. Tak jupukne. Ora pokoke aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke ngono. Yo. Son sabrangke bocah ayu liwat kene lan goblok sing ngop. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak nono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, ande-ande lumut kok Yo mangsane. kamundhut iki ngawur ya. Ono, Iki ayo. ya. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Son sabrangke bocah ayu anak bebas kene goblok sing goblok sing Aja rono, nang kene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. ya. Jane cuyu apa boyo? Kok cuyu kesat iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora dadi cuyu. Bosok iki. Wong kok erape kene yu. Piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong ande-ande lumen lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplete kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Iki ora perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Lah iku mau telek lho.
Neng ora ngger wong lho iso nggendong Mbak Tatin luwi. Iya lho. Spesial luwi. Tak ngandani bobotku iku 40 kok. 40 ki sisih. Yo kotakku keri yo. Yo. Kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terke rono. Topres bar. Oh wes. Kok nesu. Kok nesu Kok nesu lho. Kok nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati diaturi napa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibalekne sik kae. Kleting-kleting. Kleting rono. Oh, lah balike aja no. Jaluk gendong. Son sabrangke Sabrangke. bocah ayu. Li. Oh. Nyapa? Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki kok apa kok? Pak dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Via Decoration nggih Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken. Bapak Suyanto nggih. Atur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia, saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa. Lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Iyune diseleke kesel, sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorjo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Tertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kalih Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih, suwon. Nggih. Suwun. Iki lho tulisane SUWON, suwon. Ya berarti nek muni kol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane ya COLOT kok. Hari siji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe irama gedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jengglengke. Pas larasipun. Sik teng slendro ayo yuk, jengkleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sik gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Apa lho? Lha ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok apa roh aku ngangkat tek mak tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mlorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jenggleng gentenan wong loro. Oke. Mas klitik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang konang Mantap. mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita kita arep mati. Ampekane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, lugo kono. Ketok ke anu Mas, iki mesake aku nek arep bocah iki. Ning ndi debokku mo ki. Duh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Den aku lek tuh. Anu, kene yuk. Aku ya, Pak. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Lugo.
Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku Lah ah. apa bocah iki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong iki nek nggih unjukan. Lah iya. Air Rene, putih lebih sehat. Rene sampean Rene. Piye? Ya iki tulung. Oh iki. Mam. Kucana. Iya. Kok ngedan. Kaya manut tuh. Seger dong. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindasmu latung tok. Ngono ya kok ombe ora. Tapi aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki gendeleng. Oke. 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 Aja meneh istri mau sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70. Bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek Oh, berarti ini mau belum seberapa belum ya? seberapa, Oh, tapi iya, wis kita oke. sudah makan. Masih oke ya? Oke. Gendeleng malah luwih rusak iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning. Satu lagi Mas untuk tunjukkan semangatmu. Ayo. Mas. Penak ora yu? Urung kerasa. Urung krasa Mas Lutuk. Pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok ya. Peh, kok kluthuk-kluthuk. Lah iki mau pas klothok ngono. Ya Pak. Kotok apa? Mak pok. Kok kluthuk kok iso. Coba. Wae watahan Titik siap. Oh iya. guna penak iki. Nggih. Alus, alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora. Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Irama kuwi lho. Lah kita kok ngene iso kok iso. Alus, alus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tak dong ayo. Ji, Rok lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngewenengen? Iso ngene. Iya, iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadang. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Iyet. Ono penak. Ayo, wah. Ngangge dedet ayo. Ayo, tak dong ayo. Ayo. Yo sik to. Irung kuwi mbak amune telek ket mbak amune. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek Alah, sithik lah. kur sethithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Loh, sik. Tak dong. Ayo. Ayo nang rumah, ayo. Mencolot. Nah, aku seneng banget. Meneh, Mas. Ya. Nek, ayo. Ayo, Dok. Kayak kau. Ngapa? Mbok tonyo ini dekku. Ben kowe ra ceblok maksudku Ben ki mau. ceblok, tak ganjel to, Dik. Cek ngene langsung. Piye?
Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Kuwi dudu ndok mochi. Mas, Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacitan. Wis, Tuk nyakil tuk, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis op. Janoko ki alus iso kaya ngono pola iki lho. lah kowe brutal iki lho. Janoko nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wis. Bleset bas. Aku takut. Melu kowe. Kuwi ra melu-melu aja. Aku melu-melu lho, Mas. Lho, pangah mlebu ning iki. Coba. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyi yo. Kagem? Yo Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat gitu. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ki lho, Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Sida parian ora? Sida. Mangan roti. Heeh. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah, Warga mekar. Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu kocluk ya iki. Kok mugi Iki Kita, ngono. Mas. Sukosari sama mekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. iso mekar iki. Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari yo mekar sari. Iya, padahal Jones. Mugi warga Sukosari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi. Kula ning Sumarata. Terus Yai Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe njupuke dhuwure rame. aku ini nada tinggi to, Pak. Ngono. Lutuk iki contohno sing ora dhuwur ngono tuk. Ayo tuk. Ayo tak wari. Ayo, Kowe iki Neno. Ayo. esuk enjing, So enjing, sore sonten. sore sonten. Terus nih dhewe. Kula bencing bayaran pinten ngono. Aja mbok pikir lah wis. Nandur pari, Weh. ditaleni kawat. Ya. Warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho Apik jane. jane. Kawis wis bapak ira wis terak wis. Apik kaya ngono jos ae. Coba. Balik melu jono mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gluwek ngowel. caping gunung ngombe kopi dicampur jahe Yai Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus juli to? Ayo. Arep dijula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon
bali puspa warna ditresnani rarumangsa. Tetap jumeneng riyen Mbak Tatin. Niki wonten ingkang ngersakaken kembang rame, kembang rawe. Kembang rawe. Digedrukne. Mbak Triastuti ngancani Mbak Tatin bersama Mbak Munasirah. Ayo. Oke.
Tuk ngadeg ah nyambut gawe. Anu kula jajal iki lho genjote. Kowe ora ngerti to, jenenge wong linggo ki ngedoki rejeki, lek ngadeg entuk dhuwit, ngerti ora? Jajal iki lho genjote empuk apa atos. Ora ngono kuwi ayo. Ki lho dipapak kae. Oh, kene. Yo. Yo. Cekatamu, Bos. Tak pernah ku capek lepas berkau melambai. Harimau, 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 harimau ya. Tak pernah ku capek hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau ya. Ayo. Harimau.
Pak Empole lali sapa guyu delikake sin pondole ngopo sin pondole ngopo. Cuplek suwange tekelender manuk ketundang-tundang Pak Empole lali sapa guyu delikake sin pondole ngopo sin pondole ngopo sin pondole ngopo.
Tepuk tangan untuk Winong Nawa. Crita lan lakune. Ya.